nyengkir wulung Bapak Andri Yudi kalisa ing sambeka Allah pripun majalah kangge kendang sae
duka kula. Nek sumerep wayah Asmaradana lajeng pangkur kok malah semangat. Inggih wa, inggih. Pangaksami agung. Kula dereng nate srawung. Inggih. Panjenenganipun Ki Dalang Purwa Sejati saking Giri Wulung inggih Ki Dalang Kandha Sakbono inggih. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mboten klentu anggen kula ngluruk tebih saking pondok pesantren Yuwanapati Jawi Tengah. Lho, Pati Jawi Tengah. Inggih, pondok Yuwanapati menika pondok pesantren kalian pondok Ndolo Kusuma Telaga Wungu ler estu anggen kula madosi menika ngantos bebasan cara penabuh gamelan para panggireng midiri ngrat hanglangut lelono njajah negari tukan taken wekasanipun dipun paringat katerangan dening ingkang mboten perlu lan mboten kersa kasebat asmanipun panjenengan tindak dhateng Sumberingin Camatan Ngunut tinimbalan dening Kang Pinantu Pangromatan Bapak Andri Yudianto kumbulan niat kaliyan Ibu Wini Agustina menapa leres inggih mapan kados mekaten lajeng menika wonten keparengi kados pundi kula tinimbalan sowan saking kadewatan namung kalian Mbak Yu kula Mbak Yu Suruni menika penggender pengeter-eter namung kalian wo panjak baju gacak ingkang ngetutaken dhateng kula. Nggih niki tiyangipun. Ingsun mboten sadipun pameraken sedaya nggih mangertos. Sinten ingkang ngendhangaken. Oh nggih nggih. Dung ding wong nayang kendhang kok kempyange karo geduge gedhi kempyange niku pripun? Kok dung ding. Menawi to dipun keparengaken matur, kula kok dereng nate srawung. Panjenengan menika piantun saking pundi? Busananipun kok kados dene senes piantun Jawi. Mriki kula menapa dereng matur? Dereng. Oh nggih. Pangapunten. Kula pengasuh pondok pesantren Yuwanapati Jawi Tengah. Nun sewu, tiang-tiang menika senes kula. Tiang-tiang anggenipun nyebat dhateng kula menika kok njeng Sunan Ngirang niku kados pundi? Yen aku nyawang kedhetes mak yen aku nyawang slendang biru meka pokan pasone ngakeh sore sampe gede Aslendang biru nyelani janji yang lunging kadung malengkung lir kawasan terus kadepas mak yang aku nyawang kadepas mak yang aku nyawang
Pondok pesantren Yuwono Pati. Nggih. Lajeng anggen paduka sumusul kula dhateng Sumberingin kapinujon kula tinimbalan dening Bapak Andri Yudianto kembulanat Ibu Wini Agustina menika. Nggih. Badhe nyuwun dawuh. Kranten mangke rumiyin. Kranten mangke rumiyin. Manut bau sastra tembung Jawi utawi tata basa Jawa kranten menika mboten wonten. Nuwun sewu nyadong duwe kathah. Dados tembung Jawi menika wonten ingkang wonten basanipun nanging ugi wonten ingkang mboten wonten basanipun. Contonipun krana. Ngoko menika nggih krana, basa nggih krana. Mboten kranten. Nun sewu, kula kok nglepataken mboten, namung paugeranipun menika mboten wonten. Wah, mongko sampun kalajeng kangge khotbah Jumat menapa? Adatipun nggih kranten menika. Lah nggih. Mila menawi ta menika dipun sempuluraken badhe nilari perkawis ingkang lepat. Mboten wurung para kiai badhe dipun teru dening santrinipun, santri ing dados kiai wekasanipun dipun teru kalian santri saklajengipun. Dados ngoko nggih krana, basa nggih krana. Sejatosipun mekaten. Kalian wonten malih sepisan menika nggih mboten wonten basanipun. Sepindah, oh mboten. Pindah dateng pundi? Sepisan menika nggih sepisan, ngoko ya sepisan, basa ya sepisan. Oh, yen mekaten kula pun Sunan Ngirang lajeng gagas. Kala mansanipun boten wonten lepatipun yen pondok pesantren menika lajeng nimbali ingkang dipun anggep ngertos basa. Jalaran boten saged dipun selaki ing mangsa kalanipun pondok menika mangke badhe nglairaken mubalek undang. Lah, para mubalek undang menika mangke menawi lajeng kerontan kranten dipun gujeng dening ingkang ngertos basa mestinipun kados mekaten. Nggih, matur nuwun. Sampun dipun paringi pangertosan. Upami kula mboten panggih kaliyan panjenengan Ki Dalang Kandha Sakbuwana, Dalang Purwojati mbok menawi nggih mboten mangertos panggah kranten, panggah sepindhangaken. Lah, nuwun sewu, niku kula lajengaken. Ingkang leres sedaya napa sedanten? Nuwun sewu. Kabeh menika basane lak sedaya. Nggih. Kabeh iki basane sedaya niku sampun basa. Nanging lajeng katut kalian dina dinten rina rinten sedaya sedanten menika kliwat. Kliwat Mbah Kyai. Wampleng 35 metune 34. Lha menika namanipun kliwat ngaten menika. Kacek sak angka. Panjake yo melu nggih, matur nuwun Pakde, nggih matur nuwun. Lajeng wonten malih ingkang badhe kula aturaken. Anggen kula sumengko-sengko nglurug tebih saking Pati Jawi Tengah. Saking Juwana engga dumugi ing Sumberingin mriki mboten wonten ing badhe kula suwunaken katerangan perkawis ngruwat. Ngruwat menika menapa wajib? Mboten. Lho, ngruwat menika mboten wajib, mboten. Kok saged? Dasaripun kados pundi? Ngruwat menika kapercayan. Kantun percaya napa mboten? Pitados menapa mboten? Nek panjenengan rumaos gesangipun gelar tata lair utawi cenger lair wonten bumi Nusa Jawi ingkang kangge ngagengaken inggih wulu pametuning bumi Jawi
ingkang dipun ombe mrih segering badan menika inggih saking wulu pametuning sumber saking tanah Jawi kenging menapa mboten purun kalian budayanipun. Bung Karno anggenipun dawuh kita Islam tetapi bukan orang Arab. Kita Katolik tapi bukan orang Roma. Kita Hindu tapi bukan orang India. Kita Konghucu tapi bukan orang Tiongkok. Saged dipun tampi. Wah nggih, saged. Inggih saged. Dados ngruwat menika kapitadosan. Inggih, rumaos gesang wonten Pulo Jawi, rumaos lahir wonten Pulo Jawi menapa mboten nalika rumiyin. Nah, ngaten menika nggih mboten saged dipun peksa-peksa. Krana keyakinan menika benten-benten. Aku ngene lan sak panunggalanipun. Oh, nggih. Kula ngertos. Lajeng ngruwat menika tegesipun kados pundi? Kula mbukaki wonten kitab kok mboten wonten. Ngruwat menika ugi saged dipun wastani ngrawat. Ngrawat menika tegesipun ngopeni. Menawi to Bapak Andri Yudianto, Ibu Winnie Agustina menika lajeng gelar ruwat. Menika namanipun ngrawat ngopeni dhateng putranipun. Jawi, lahir cenger kok ora diruwat. Pejah lari menika. Aja, luwe ora wae mangan. Ngelak ora wae ngombe. Mboten ngaten to. Nggih. Jawi. Mila ngruwat menika namanipun jatosipun upama penak ditampa pengucap ngopeni ngrawati. Oh nggih. Lah kula lajengaken. Ngruwat menika ingkang leres sonten napa bar wayangan? Wis mesin eta awantese abodho. Anung kapita lakon kula nderek dawuh panjenengan krana wonten ngruwat menika ingkang bar wayangan. Bahkan ngomong apa? Niku basane Jawa napa Ki Dalang? Kepara. Oh, kepara nggih. Kepara. Wonten ing bar wayangan ngantos siang. Jam 12 taksih wiwit. Bibaripun ngantos jam 3. Ingkang kula rembak, ingkang kula taraken ngruwat menika leresipun sakderengipun wayangan apa bar wayangan. Mboten ngrembak perkara leres utawi lepat. Ingkang kula aturaken cara agami panjenengan agami Islam afdol. Afdolipun ngruwat menika sakderengipun pagelaran Linggih Purwa. Napa dasaripun? Ngruwat menika kedadipun barengi kanthi ikhlas. Krana ngruwat menika pandonga. Ngruwat menika nyuwun dhateng ngarsanipun zat ingkang muruwing zat. Ngruwat menika ndonga nganggo cara budaya Jawa. Gawe menawi to ngruwatipun rumiyin sakderengipun pagelaran Linggih Purwa. Ingkang tumandang menika sedaya lebetipun kahanan ingkang gembira. Yujah yurah yutun yunah ingkang temandang nggih mboten badhe sambat ngantuk eram. Krana anggenipun nandhang iduk nalika siang wau. Minggahipun ingkang ngayahi ingkang dipun ruwat genduk Yesa genduk Danisa menika munggih mboten badhe sambat ngantuk lebetipun dipun ruwat krana taksih katemben jam 8 kemawon dereng wonten. Jawi wiyaganipun jangkep pesindenipun jangkep tur ngagem busana ingkang sami. Kosok mangsulipun yen to anggenipun ngruwat benjing ikhlasipun sampun suda 75%. Ingkang damel nuwun sewu nek cara panjenengan daharan sedekah nggih, nek cara wong Jawa sajen. Sajen niku napa nyajeni demit. Lek mboten nanggap mboten sah disauri to Dedang. Wis ngono ngentek-entek energi ngene, ngentek-entek tenaga. Ora nanggap takon ae.
Wis ora gelem nggo rokok dhewe, rokoke njaluk. Lah mongko mek takon ya pi. Mun ta Pakde mboten ngaten. Wong takon nek diwangsuli dipun niati ibadah, menika sampun pikantuk ganjaran. Kados pundi dipun keparengaken. Nun sewu. Sajen saking tembung menapa? Sajen menika saking panjangipun tembung sajian. Menyajikan dhateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Nun sewu, ini rada kedawa-dawa. Kok Gusti Allah dipun caosi sajian utawi sajen? Napa Gusti Allah nggih doyan? Pangertosanipun boten kok perkara doyan. Nanging menika mujudaken Bapak Andri Yudianto anggenipun unjuk raos dhateng ngarsanipun Gusti Allah menika peparing panjenengan ingkang medal saking wulu pametuning bumi ing Sumeringin. Wekasanipun ingkang wujud pari jagung ketela puhung lan sapanunggalanipun ingkang dipun tancepaken wonten bumi panjenengan. Toya inggih saking peparing panjenengan. Wekasanipun pari saged dipun olah dados beras, berasipun olah dados werni-werni dedaharan, wonten bujang pitu, wonten bujang robyong, wonten bujang megono, wonten bujang lan sanes-sanesipun ugi wujudipun ketela. Ingkang ketela kala wau nggih saged dipun cetak dados jongkong, dados lenggong, dados kicak, dados gethuk lan sapanunggalanipun sedaya kala wau awit saking peparing panjenengan. Duh Gusti, kula matur nuwun dene panjenengan sampun panggesangan dhateng kula wonten ing Sumeringin kanthi sarwa jangkep banyu mancur kang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Kula kinten terus Gusti Allah kan mangan ngoten. Mboten. Pengertosanipun mboten mekaten. Nek cara Islam sedekah inggih cobi panjenengan ingkang mbau resa minangka pandeganipun pondok pesantren Yuwanapati. Pundi tiyang Islam ingkang nglepataken sedekah? Oh inggih. Lajeng wonten kula nggih gumun. Wonten garu luku niki napa Gusti Allah kon mluku ngoten napa? Mboten. Takon ngoten nyelenget lho di dalam. Kula niku pamita dados dalang mboten seronta. Ning ngen kula enten mriki lajeng pripun? Ajeng kula sawat bonang cilik keng mriki nggih mboten pantes. Ning kula jane gregeten. Kula gregeten tenan. Niki kula blangkonan pun mboten tahan ndas kula gatel terus niki. Kok takon ae. Mbak benjing mawon lek wangsul dateng ngiri wulung terus diwangsuli ngaten mboten panggah. Nurwete kados ngaten. Mboten sangaten to. Wa yoga wong takon iki adile diwangsuli. Lah nggih. Wonten garu luku inggih. Menika inggih mujudaken Pak Andri anggenipun unjuk raos matur nuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Duh Gusti, kula panjenengan pinteraken. Kula panjenengan cerdasaken. Bumi menika mboten saged dipun tanemi menapa-menapa kanthi sae yen to mboten mawi prabot garu luku pacul lan sapanunggalanipun. Lah anggen kula kedah mujudaken garu luku pacul menika gawe saking cerdasing utek kula, utek menika peparing panjenengan. Cobi pundi ingkang singlar saking agami? Wonten Bekakas pawon komplit inggih. Bekakas pawon komplit. Pun ndang takon napa Gusti Allah kon adang ngoten? Weh, iki panjake ana sing kuwereng iki. Sak rombongan tuwek dhewe kok kuwereng. Maaf Ade, maaf. Nggih dados menapa? Monggo dipun wangsuli cekak mawon. Singkat mawon. Nggih. Wontenipun Bekakas pawon menika mboten kok Gusti Ngemu Agung menika kapurih bethak utawi adang mboten. Menika nggih munjuk rasa dhateng Sang Gusti. Duh Gusti, nek cara panjenengan ya Allah, menika peparing panjenengan pari jagung ketela puhung badhe saged dipun tedha kanthi eca menawi dipun olahi. Lah pangolahipun menika nggih mboten nuwal saking anasir patang perkara. Bumi, geni, banyu, angin. Monggo bumi, geni, banyu, angin menika paringanipun Gusti Allah. Cobi menapa kados mekaten kula mboten mujudaken si titah kala wau saya perak kelan ingkang maha kuwasa krana sarwa matur nuwun awit peparingipun. Oh inggih. Lajeng
bab ngruwat menawi kenton bar wayangan. Nggih, nggih mboten lepat namung ikhlasipun suda 75%. Cobi sakmenika ing nabuh kemawon. Ing nabuh jangkep mboten kirang selangkung paminipun. Pesindhenipun sampun jangkep sami medal sedaya gunggungipun nggih menika. Menawi ngruwat sonten nak komplit cobi anggenipun ngruwat benjing bar wayangan. Yaganipun kantun gangsal ngoten ingkang tigane gendeng nggih. Ada suwi. Oh iya. Dados cara salat ngisak. Cara salat ngisak lamun to azan sampun ngumandang paminipun jam 7 kurang seprapat. Afdalipun nggih tumenten rampungipun azan menawi to Nahdlatul Ulama lajeng pujian, rampung pujian rinaos jangkep lajeng qomat. Afdalipun. Ewadene nggih saged isak menika dipun tindakaken jam 3 meh gagat enjang. Nanging afdalipun nggih meksa ingkang son. Oh nggih ngertos. Lajeng kekalih menika menapa santriwati. Oh senes menika anak kula. Anak kula. Menika pun genduk Rarayana kalian genduk Sujarwati. Ning warga ing Juwanapati menika anggenipun ngundang Sujar ngoten. Mriki niku wonten rombongan mriki niku Sujar ning jaler. Tur kadangipun menika 3 seniman sedaya. Napa nggih? Nggih. Lah niku digathuk niku ngiring wong slamet donya akhir. Lah lha pripun mboten? Sing digaya widodha mrih tansah lejar dening Sujar, tansah antuk cinta kasih saka sing kuwasa. Dulur telu iso dadi donga. Hati-hati lek digodha raja mala. Mentahipun wonten mriku. Lah menika mila genduk Rarayana. Genduk Sujarwati kula kanthi mriki menika. Kuping kula menika kebrebegen wonten sak ngajenge pondok pesantren Juwanapati menika waton tiyang ingkang langkung mriku. Anake loro karo diruwat panjenenganipun Njeng Sunan Ngerang kuwi. Apa ora kuwatir nek dipangan Bathara Kala. Ya, lajeng kula nyuwun dawuh. Bathara Kala menika kados pundi? Iya. Pancen lambangipun Denawa ingkang ageng. Nggih. Ewadene kala menika yektosipun menapa? Kala menika wektu. Lho. Kala kok wektu? Nggih. Nalaripun kados pundi? Cobi. Rawuhipun kala menapa? Lah nek nedahaken wektu. Oh, inggih lah. Gandengipun kalian kala kalian wektu menika kados pundi? Nuwun sewu. Tiyang gesang menika sampun pisan-pisan dolanan wektu. Kula baleni. Gesang wonten donya menika sampun pisan-pisan dolanan wektu. Ketungkule guneman wayah luhuran lali, ketungkule gojek wayah ngasaran lali, ketungkul nggone rembugan ngalor ngidul lemah gripan lali. Menika namanipun tiyang Islam yang dipun pangan kalian wektu. Mbok menawi langkung mangertos panjenengan kanthi mbang kula. Wal asri nal insana lafi kusrin illa illadzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi waktu. Oh nggih. Oh. Kala menika wektu. Inggih. Aja dolanan wektu. Inggih. Oh nggih. Utang bank. Pamane le utang 10 juta. Menika 6 sasi kudu mbalekke sak bungane pisan. Kok 6 sasi niku dereng saged mangsulaken mesti dipangan kala, dipangan wektu. Menapa ing dados jaminan menika mesti badhe dipun sita kalian bank wau. Oh iya. Rayana apa-apa? Jarwati apa-apa? Nek duwe tuku, nek ora duwe ora usah ngoyo. Golek terus ngoyo-ngoyo, kae numpak kae. Oh, kae numpak ngene. Aku kudu ndang iso tuku kaya montor ngono kae. Kuwi engko lek utangan, entek-entekane padha gantung gulumu. Gek katik saiki sing tukang nagih utang ki ngungkuli rampok kuwi. Nggih to Ki Dalang.
Inggih, aja dolanan wektu. Lajeng anak kula menika namanipun Mbang Sepasang. Uger-uger lawang niku pripun, Dana Dini niku pripun, lajeng sendang kapit pancuran kados pundi, pancuran kapit sendang kados pundi. Monggo jenengan pengasuh pondok pesantren kok mangertos. Kula maca wonten dalem panjenengan Giri Wulung, apa to ngruwat, sapa to sing diruwat. Niki kula catet wonten dalem mriku. Kula dumugi mriku lajeng nututi dhateng bringin mriki kok. Inggih, inggih. Nggih. Untang-anting kebanting, lanang sing tanpa sedulur. Unting-unting lumunting kebanting tunggaking pring. Menika wadon tanpa sedulur. Kedana kedini lanang wadon wis ora duwe sedulur. Kedini kedana wadon lanang. Lajeng Mbang Sepasang menika ing ngatasé bocah wadon loro. Mongko Kakang Adi wis ora duwe sedulur. Dados Rarayana kaliyan pun Sujarwati menika etangipun Kembang Sepasang. Inggih, mboten benten putranipun Bapak Andri Yudianto. Menika ra nggih kados mekaten. Genduk Yesa kaliyan Genduk Danisa menika lha nggih kepetang Kembang Sepasang. Oh, inggih. Mila panjenengan lajeng murwani murwat amurwakala. Nuwun inggih. Nun sewu. Genduk Rarayana, Genduk Sujarwati menika menapa taksih piyambak menapa sampun kawengku kakung kinarya jatukrami. Pripun nggih? Nggih, pun Rarayana menika yektosipun benjing sabar menika badhe dados nganten ngaten. Oh, mekaten. Nggih, pripun kangge kula badhe matur kados pundi menika? Monggo dawuh. Saderengipun dados nganten pikajeng kula ruwat riyin kan kula resiki riyin manut tata cara wong juwana padi Jawi Tengah mriku nggih nusa Jawi. Oh inggih. Nek dipun keparengaken Genduk sinten Rarayana. Nggih, badhe Kak Jatukrami dening panjenenganipun santri kula piyambak, santri kinasih ing namanipun Gus Umar Said. Umar Said. Mboten pamer nggih Dalang. Gus Umar Said menika putranipun Jeng Sunan Kalijaga, ateges kula niku badhe besanangan Jeng Sunan Kalijaga. Bejo kemayane tanpa upami Jeng Sunan ngirang dene panjenengan badhe besanan kaliyanipun Jeng Sunan Kalijaga. Lah menika katimbang lari kali namung jogang jagongan wonten petengan langkung mrayu lajeng kula rembag Gus Umar Said piyambak wekasanipun nggih lajeng wonten lega lilaning panggalih. Oh inggih. Siswa ingkang pinunjul wonten ing pondok pesantren Juwanapati antasipun sinten Jeng Sunan? Niki malih pamer. Munggo agama Islam pamer menika dosa. Kula mboten jarak amrih dosa. Kula nyuwun dawuh lak nggih kenging kemawon. Nggih. Murid kula menika ingkang pinunjul kalih Gus Umar Said, putranipun Jeng Sunan Kalijaga. Lajeng wonten malih Gus Jafar Shadiq ingkang lenggah wonten Kudus. Nun sewu kula ingkang motong pirembagan, munggal pirembagan. Gandeng niki sampun dalu, niki menek njenengan panggah takon mawon niki ling ruwat mboten enggal kawiwitan. Pripun nggih? Upami panjenengan menika nek perlu Jeng Sunan mboten sah kondur, lajeng nekseni mawon. Oh ngruwat iki ngono kuwi, oh ngruwat ngono kuwi, lajeng wekasanipun
Mangke cara wong ngitung-ngitung enek oleh-olehane. Ngruwan lak manut kemajuaning jaman iki to. Jamane sampun maju, jaman rumiyin ngaten-ngaten, jaman samenika piye carane amrih ulama menika mboten tersinggung, piye carane amrih para kiai, para ustad menika mboten ndakwa nek sing diarani ngruwat niku musyrik. Mila saking menika prayoginipun upami jenengan mangke nekseni kados nggih. Nggih. Yen to dasaring kados mekaten mboten langkung ngesokaken dawuh. Monggo Kidalang menawi sampun badhe amiwiti Hamurwakala mboten langkung kula Sunan Ngirang namung badhe ndherekaken ugi sisan damel anekseni Mbak Yu penggender pengeter-eter jangan asem sore Mbak Yu Suruni napa Kidalang monggo tumunten kasrambah genderipun kula badhe amiwiti amaos mantra luhur minangka tenga wiwitanipun ruwat Amurwakala. Gusti Maha Asih mring setan pilih kasih. Gusti kang hanyipta bumi kang maha nresnani kang maha manguwasani ing dina mungkasi kula mung sungkem mring Gusti mugi kula dipun tulungi katetah margi kang utami margenipun prajalmi ingkang sampun nampi kangguran jati dadi margi kang jalari kebenduning Gusti awit prajalmi sami madrah piwulang suci Gusti Maha Sawiji kula tan ngabekti jawi mring kang maha tresnani maha santosa datan arif datan indra ingkang pranata bawana tekan ngakasa Gusti kang maha wikan kang paring pitulungan Gusti ngawuninganing ngarepan mburi jalmi tan ketugi jumangkah mring ilmuning Gusti kejawi ingkang kinersake Gusti Maha Suci kedatone jembar bangeti sak jembaring langit lan bumi tur datan nyrimpeti den nyongopeni maha luhur maha agung mligi kagem Gusti kang yasa langit lan bumi pangeran kula mung paduka tembenira kula wangsul ki dateng paduka Gusti meksa mring manungsa kejaba wong kang tan percaya kanthi panguwasa kanggo sira bedana apa kang kinarya nyiksa krana tingkah pakardinira Duh Gusti mugi patuko tan mitana ing kula yen kula lirwa mugi kula tan sineksa Duh Gusti mugi patuko tan paring ayan
ingkang kula mboten kiyat temah tan kedugi ngangkat krana kula tan kiyat gumlawan kersa paring apura mring kula kersa paring apura mring kula kersa paring apura mring kula Gusti Maha Suci kersa nulungi ing kula ngadepi golongan tiyang ingkang tanpi tados mring Gusti mugi paduka welas ing kula mugi paduka welas ing kula mugi paduka welas ing kula Hasbuna Allah wa ni'mal wakil nikmal maula wa ni'mal nasir wala haula Cakra kembang tunongira putra Betari Pratewi gayuh mulya ngangkah swarga mancat agama suci putra Dewi Anjani Eman kang paring pituduh tunggal basane sono tunggal basane sono tumindake apik anjing watak macan kindulila pamer godo kapiarsa sabawaning gongso ngrangin kanthi ginirungan kang kapethik saking solawat nariyah agiat ingkang wonten kayangan Tlaga Matirta juang kala Yayang Rudra kaya kinugah lir benjah saking Munindra krembyah kang asa jumangkah kang padha merpake ungganing dalang kang ndawek pangruatan ya Ramaja Jaramaya ya marani Niramaya ya silapa palasiya ya sinama ya siya yami dosa yada yuda dayudaya yasi yata mahasiya yasi ham amakang nyeng nyong nyang nyong nyon nyon anyon anyong nyeng nyong anyong
Kumlawening astamu ngacarane Bathara Kala supaya lungguh meratandani lamun ta paduka weruh karo aku. Aja to sing gedhemu sak gunung anakan. Wiwit bebakalamu wae dalang purwa sejati mangerti. Dumadimu sinebut kama salah. Dumadimu ora krana lelawanan priya lan wanita. Nanging krana klera-kleru wong tuamu kang ora bisa ngampet hawa nafsu. Sandyakala wancine wong tuamu kepingin ameng-ameng mriksani rengganing Dirgantara nitih Lembuandini kelawan ingkang garwa. Elok ingkang garwa ki pinaringa ana ing ngarep. Wong tuamu ana ing mburi. Kasiliring samirana tanpa kajarak nyampingi ibumu sumeblak. Ingkang gumunake ana kono. Eruh pupune sing wedok lho iso kedanan ki jan elok banget. Lha terus eruh pupune wong liya ngono wae ning empere. Lha iki bojone dhewe lho kasane. Ning kowe ndak nyemoni sapa-sapa ta kuwi. Ora, piye kowe? Krana ora kuat ngampah kama salah tumibeng telaga Madirda. Indra dudu Indra untuk dudu mlekutuka ndaka-ndok wekasane ndadekke timbuling punang gara-gara. Gara-gara kagiri-giri nganti ndadekake gegering kadewatan. Tinibanan pusaka datan bisa rampung kepara malah dadi buta. Mula saranduning badan kuwi jenenge apa? Tulis kang ana jeroning kulit njabane daging aku ngerti. Santi laing ana ngendi? Carakan balik ana ngendi? Wringin sungsang ana ngendi? Ya wis Kang Dalang ya. Ya. Aku perlu ngerti. Iki desa Sumberingin. Iya, pancen mengkono. Lah iya. Sing tak ubengi pasar Ngunut. Ngendi to gamelan kok ngrangin? Lek ku ngubengi pasar Ngunut. Ora ana apa-apa, nanging bareng madhep ngidul lho. Panjenengan kang lagi wayangan ana kene. Nek to wayangan sewengi untuh, mestine ora ana dupa kanggo melun. Krana ana dupa kanggo melun, panjenenganmu iki ngruwat to Kang Dalang. Pancen mangkono. Sing diruwat putraning Bapak Andri Yudianto Kembelan Niat lan penyan Ibu Wini Agustina ingkang mijakake putra mbang sepasang genduk Yesa lawan genduk Danisa. Wela dalah monggo kuwi panganku nanging lamun ta wis diseringati, wis diseranani nganggo secara ruwat amurwa kala adat Jawa panyuwunan marang ngersani zat kang murbeng jagat. Kowe ra wenang ganggu gawe, kok kowe wani njangkah ganggu gawe adepamu karo Dalang Purwojati. Ya piye? Dibanteng terus ditempiling. Lho apa neh iki? Prorelawan jalur Gaza dijotos isih ditonyo. Didupak isih dijambak.
relawan jalur gesah wis diajar sik disetrum Zionis dudu manungsa Saasmarandana ndan duwe to Nduk ndan duwe iya rek apik kok ngono dibanting sik ditempiling ya monggo jatine iki panganku ewadene kebacut wis tok sringate wis kok seranani nganggo ruwat amurwakala mesti wae aku rawane ganggu gawe lah saiki ngene yo Kang bekerja sama Kang bekerja sama iki piye nyambut gawe bareng karo aku nyambut gawe piye amrih aku ya oleh pangan ngono sing tok karepake kowe ngruwat tok ki sing larang aja murah-murah. Ngruwat tanpa wayangan kowe muni 150 juta ngono lho Kang. Nah, kowe engko lek ndak kuat nekane kowe ndak sida diruwat, akhire kowe rak panganku ngono. Kowe engko akhire ora kuat nekane kowe njur wekasane dadi panganku. Kala ngerti ya. Wong ngruwat Murwakala kuwi padha karo pengajian. Ngerti ora? Padha karo mubalek, padha karo ing atase para pinter agama kang diaturi rawuh. Diaturi rawuh supaya kepareng maringi maidhah hasanah. Kae ora ana critane kok ngarani. Ya mung ijole bensin. Kok terus ngarani ngono iki ora ana. Saiki contone, aku sesuk kuwi bablas nyang Ponorogo nyang Sawu. Ruwatan tok tanpa nganggo wayangan. Aku ya ora apa-apa. Kaya dene Sawu Ponorogo doe sepira sesuk. Ora ya isih adoh Pangkalan Bun. Oh ya isih dok Balikpapan. Apa ya isih adoh Mbuntang. Ora isih Palembang. Aku ya ora tau guneman perkara sing diarani ngruwat kiragate pira. Sing baku aku iso teko kono iso bali wis cukup. Kowe pisan aja nganti ngucap perkara perbeya. Lho, kiai sing kondang kok ngarani. Kowe aku aja kok padake ngono kuwi. Wah. Anak sing 35 juta. Anak sing 40 juta. Aku tau krungu ngono ki njaluk panjer barang lho. Ya wis monggo nek pancen nggo naleni amprih petunge ora udar monggo wae. Nanging si genduk Yesalan Danisa wis kelakon disringati tata cara budaya agama mancat ruwat Amurwakala kowe ora kena ganggu gawe. Nah, genti saiki mumpung kowe teko kene arep tak takoni. Genti saiki kowe tak takoni. Apa Kang Dalan? Lehmu mangan bocah kang dianggep Sukerta kira cacahe pira? Kelingan ra? Lehmu mangan bocah-bocah iki kira-kira upama gunggung atusan apa ewon apa jutaan? Aku ora iso ngitung Kang Dalang. Upama ta dibarisne ngiji kuwenceng kok kene Tulungagung jek luweh tekan Kambret, Kang. Sing wis nate kok pangan. Iya. Kuwi bocah apa wong tuwek? Sudimen mangan wong tuwek. Hah? Padha gemrop biasa mangan wong tuwek. Ya sing nom-nom lho. Kala ya beneh hitungane iki ya beneh ngono. Cara hitungan ora kena diwilang ning saka akehe. Iya. Saiki pitakonane. Ngono kuwi kowe rumasa luput apa ora? Cilik rumasa luput, gedhe rumasa dosa. Piye? Kowe rumasa kleru apa ora? Kang Dalang, aku ora kleru. Dasare piye? Lah kuwi cadhongku, Dik. Kuwi cadhongku. Kuwi pancen tembunge cara mberjoetan. Kuwi pancen jatahku. Paribasan sisa lenga goreng, kuwi iki jatahku. Piye kowe iki? Oh, kuwi jatahku. Iya, pancen kuwi panganku. Sing maringi sapa? Sing maringi wong tuaku. Wong tuamu kuwi sapa? Rama Pukulun Bathara Guru. Lah kok kowe doyan mangan? Dasare sing maringi wong tuaku, tur wong tuaku kuwi dewa ingkang wenang murba tanpa wenang kapurba, wenang masesa tanpa wenang winasesa, wenang nganakake tanpa wenang den yogaaken.
Mula sejatine Rama Pukulun Bathara Guru ya kuwi Gusti Allah. Niki upama kula jejeli selop cangkeme ngoten jenengan gelem napa mboten Mas Dalang? Ampun ngaten. Sampun-sampun to kersanipun. Dadi penganggepmu Sang Hyang Guru Gusti Allah. Iya no. Wenang murba wetan wenang kapurba, wenang masesa tan wenang winasesa, wenang anakake tan wenang den yogaake. Kuwi priya Gusti Allah. Ya. Kowe tau krungu togok. Lho. Krungu wae. Semar. Iya, krungu wae. Semar togok. Kuwi lamun to diturut mengkono sing mbarep Togog adine Semar sing wuragil Manikmaya Bathara Guru. Saiki pitakonane, apa ana Bathara Guru kok duwe kakang jenenge Semar jenenge Togog? Grimingen coba. Simpang Lima Ria, lapangan Pancasila, Semarang Kumandang, Prayoto Serbaguna, Swasana rame rakyat gede atine, ing Jawa Tengah musrah kok bangun, jero kutha tekan desa, saben dina minulya, simpang lima pikuno, upacara kaperluan kumpul, simpang Maria ing dosa. Nganggo jernih nyautak. Apa ana lho? Gusti Allah kok duwe kakang loro. Semar karo Togog. Kok aku malah bingung. Aku wis ora oleh pangan, iki kok mulai kok kene iso gendeng lho Kang aku. Sik to. Kuwi Kiai Semar Kiai Togog kuwi sedulure tuwa. Lho, yen ngono ateges ya ana wong tuwa sak dhuwure, ana. Sang Hyang Antoga, Sang Hyang Ismaya, Sang Hyang Manikmaya, kuwi putrane sapa? Putrane Sang Hyang Tunggal. Ibune wong telu kuwi sapa? Putrane wong telu kuwi jenenge Dewi Rekatawati, ya Dewi Rakti, putraning Jim Rekatatama ingkang mapan ana ing Pulo Dharma kuwi alam Seluman. Kosek ki malih kedawa-dawa. Nek ngono Sang Hyang sapa, Kang? Sang Hyang Tunggal kuwi ya duwe wong tuwa. Ya duwe. Sang Hyang Tunggal putrane Sang Hyang Nurrasa diunggahne Nur Cahya, diunggahne meneh Sayyid Anwar, mongko kuwi putrane Nabi Sis. Nabi Sis ki putrane Nabi Adam. Nabi Adam nggone palakrama kelawan Siti Hawa, kagungan putra gunggunge 82. Kabeh kembar sing ora kembar mung loro. Antarane Nabi Sis karo Dewi Hunun utawa Siti Hunun kuwi ora kembar. Jajal. Yen to diunggahke tedak turun Nabi Adam. Apa wong tuamu kuwi ora klebu tedak turune menungsa. Ngono kok anggap Gusti Allah ki terus lemu mikir piye? Oh iya. Iya. Adate dalang pengruwatan kowe iki disunggi-sunggi, disungga-sungga, disubya-subya, dipanggul-panggul. Ning kowe temu dalang kandha sabana, aku ora bakal manggul nyunggi nyang kowe. Jalaran kowe kuwi dumadimu ora sampurna. Krana ora sampurna nek kowe njur dipundi-pundi, tembunge agama pungkasan bisa tumiba musyrik utawa syirik. Musyrik iki piye? Nyembah sakliyaning Gusti Allah iki jenenge musyrik. Njaluk nyang sakliyaning Gusti Allah iki syirik. Gusti. Ana tembung iki malih kedawa-dawa. Jare esuk ki nek kiamat ki apa bener? Pancena kaya ngono, ana wiwitan ana pungkasan. Donya digelar besok ya digulung. Nek donya kuwi wis digulung, kabeh bakal lebur tanpa dadi. Ora ana kang tinemu urip. Dewa-dewa padha manggih karahayon. Dewa-dewa padha slamet jalaran dewa tan kenaning lara, tan kenaning susah,
patan kenane pati. Kuwi lek nalika jagat dikelar, nek jagat wis digulung, kabeh ora peduli. Dewa panggah urip langgeng kuwi lak ngombe banyu penguripan. Krana ngombe banyu penguripan dewa umure dawa. Nanging nek wekasan donya iki digulung, dewa barang ya katut lebur tanpa dadi nanggung jawab kelakuane nalika urip ana ing jagat raya, ana ngersaning Gusti Ingkang Maha Agung. Piye sirmu? Donya iki digulung? Iya. Kabeh mati. Iya, aku ora mati. Kok ora mati dasare piye? Aku munggah nyang Gunung Himalaya, India kono. Gunung Himalaya ki madheke disangga sapa? Disangga bumi. Nek bumi hancur apa gunung mau mabur? Polomu kena nggih mikir ora? Ora iso mikir rasa melu madang karawe. Lho. Ancamamu nek beran meni. Lunga lekas saiki wis keremen lho ade kowe karo aku. Woi, arep tekan sepira wae, aku tetep puguh sentosaning budi. Waduh. Ono. Dadi gunung barang hancur, apa ana gunung kok mabur? Jajal. Aku mabur krana bisa mabur dayaning kodrating dewa. Kuwatmu mabur pirang dina? Ayo, saka Juanda tekan Jakarta ki sak jam, banter-bantere luwih 5 menit, 10 menit. Saka Jakarta tekan Jeddah kuwi banter-bantere 10 jam utawa 11 jam. Lah, si kapal kuwi utawa pesawat ki leleren pirang jam. Sak suwi-suwine ana dhuwur isih suwi ana ngesor. Wis petungen saiki. Sak suwi-suwine ana ing dhuwur, suwi ana ngesor. Kuwatmu ana dhuwur pirang jam. Kowe barang katut hancur. Rohmu metu saka ragamu, besok didangu dening Kang Maha Kuwasa. Lehmu mangan bocah semono kae kuwi mau tur tanggung jawabmu kepiye? Aku njaluk tulung bapakku. Bapakmu ra kira nulungi kowe, jan bapakmu ya duwe tanggungan dosane nalika urip ning donya. Welane. Wis ngene ya Kang Dalang. Aku njaluk ngapura. Saiki aku tuduhno ya. Piye carane amrih padange atiku? Piye carane amrih aku iki banjur ngerti lamun to Gusti Kang Maha Agung iki sesembahan jati ning panembah, ora kleru nyembah marang wong tuaku Sang Hyang Guru. Aku ora njara, Kang. Nyatu aku iki ora ngerti, ngono lho. Nyatu ora ngerti nyatuke. Kas daerah logat daerah mboten king diwahi nuduhke piyayi saka daerah mriku ngoten ini kudu dikuwatke. Inggih. Aku sangonono ya Kang Dalang men ora ganggu gawing beringin semrambahe ndalem Bapak Andri mligine. Kowe njaluk sangu apa? Nuwun sewu. Pendak malam jemuahe para-para kiai kae padha kumpul sing diwaca apa ngono. Iya. Yen pancen kowe njaluk bab wedaring para-para kang padha kepengin wilujeng donya akhirat, maju lenggahmu. Iya. Adusa kramas, wis kramas. Aja gagas apa-apa nggen atimu resik ana kolbu ya kolbu. Ati kuwi resik ana njur diselehi Gusti Kang Maha Kuwasa. Lah nyalake nggo mikir Kang Maha Kuwasa. Oh ya, Gusti Maha Asih mring tasih tan pilih kasih. Kali nyebut asmaning Gusti kitab suci tuntunan jiwa taning Gusti marga kang kadya
para utusan mung saderma sing pawarta Gusti weh apura sarta kamulyana kang murping ratnya arat tingkai umat lan mirat umat kang tan percaya mring kang yasa jagat prautusan sun utus kanggo sira kenya sira tetep tan percaya pangeranmu wikan ngono sabdane prautusan kang dak pundi medharke perintah kang maha suci kenya sira tetep tan percaya prautusan ngucap mentes keladuk pedes sira kaum kang kliwat wates yektine ana priya kang ngengetake kowe manuta kang dadi dawuhe iku dutaning Gusti kang maha suci tuta tiga wis antuk pituduh utama mula prayoga manuta tan patut yen kita tan sujud krana ing tembe kita bakal bali marang ing ngersane tan lumrah manembah sak liyaning dat maha murah sira kesasar dalan yen nyekutokake Tuhan percaya marang kang maha mulya terus kawedhar mlebu swarga kang gumelar kang maha kuwasa weh apura dosanira uga paring mulya mring sira aja nganggit melejit-melejit tan ana prajurit kang tumurun saka langit srana swarga sarana swara guru sira dadi kunarpa kang moyo idutaning Gusti bakal getun bangeti yakti tan ningali projalmi lebur tanpa adi kabeh mesti sumiwi mring ngersane Gusti tandha reh panguwasane bumi cengkarden suburake wekasan ngasilake sun ciptakake kebon-kebon lan sumber kang wening tirtane mangkono kancare ya kene dadapan katon syukure maha suci kang hanyipta bumi uga kang nyusuli dumadining rina wengi lan srengenge kang mapan ing dununge rembulan kang mapan ing dununge tan badhe rembulan jejer lawan srengenge uga sun ciptakake samudra sun ciptakake tumpakan ing bumi lamun sun ngersakake tumpakan ing samudra bisa sun kermake tan ana kang nulungi marang kowe kejaba awit saka rahmating sun upama sira nyumurupi sira mesti wedi mring pasiksan geni nanging sira tetep tahan ngakoni prandene kowe kepara nantang bae dheweke genti kawetu ucape kowe wong keblusuk kowe wong keblusuk keladuk keblasuk jare Gustimu paring pangan wong sing keluwen endi ora pangring pangan nyang kowe sing kok sembah Gustimu lho mblusukke kowe dheweke uga mentahake bab dina kiamat weruhanira jerone ing sira lagi sulaya kapiyarsa swara goro anggegirisi bumi labur tanpa dadi sirotan bisa bali apa sirotan mercayani sangka kala munya sira tangi saka papanira sira lagi percaya dek dawuhe kang maha kuwasa kang digawa para duta minulya nuli diadhepake mringku osi ilahi rabbi ngunduh waing pakarti kang ana swarga suka-suka mangun sukaning driya lan praputra garwa sinartan pasugatan wuwuhan lan unjuan
Yuwana mulya ngono dawuhe Kang Murbeng Bawana. Salamun kaula mirabirahim pamtayul yauma ayyuhal mujrimun. Kosok baline mringkang tan percaya Gusti ngendika sira kudu pisah kelawan wong kang ora kudu pisah lan wong kang ora manut marang wewarah. Dawuhe Kang Maha Wikan, aja nyembah setan, nyembah ingsun katimbang sira getun. Setan blusukake kowe, iki panggonanmu, neraka jahanam. Nulin Jegura, iku panggonanira. Ing dina mungkasi lisan tan bisa muni, sikil ira kang dadi seksi. Sira sedih bangeti mripatan bisa ningali. Lamun sun ngersakake sun rubah praupane, apa sebabe dhewekne tan mikirake kitab suci mongsun mulangake mring nabi. Pepenget kawedhar pasiksaan tetep kanggo kang padha ingkar. Sira tan nyawang kewan kang gumrang kang aning kandhang, yekti kacipta dening Kang Maha Gesang. Kewan kanggo tumpakane uga dipangan daginge, uga diombe susune ya kene tetep tan katon syukure. Sira tetep nyembah sakliyaning Kang Maha Murah Brahala tan bisa nulung marang sira. Dhewekne aja kok poyoki, ingsun maha mangerti. Sira tan ndada dumadinira, sira tan ndada dumadinira saka tirta ingkang ina. Sira lali asal urunira. Ucapna Gusti Maha Prisa, Gusti Maha Pencipta, Kang Maha Wikan, kang nyiptakake wiwitan, Gusti kang nyiptakake bumi langit. Yen Gusti ngersakake apa wae mung nganggo perintahe kun fayakun ing astane gegem ing reh sekabehe bakale bali ana ngersane Gusti Maha Agung sekabehe. Salatullah salamullah ngalatuna Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibi. Gamelan celong celong celing celong celong celing celong celong. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Salatullah salamullah salatullah Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibi. Didalang napa Pakde? Pripun nanging lombonan penerus? Sae sanget. Kula mboten enten sak rombongan sing pikantuk Wahyuwadi jawi kula. Inggih leres ingkang paduka dawuhaken. Lah inggih niku sampun ngantos dikendhoni, ampun ngantos dilereni, ampun ngantos didoi. Kedah dimeneni tumbale madangkaran niku. Mrih puguh sentosaning budi. Padang jinglang rasaning atiku wong dalang. Aku nyuwun pamit. Kae jarik tambal toh watu. Bangun tulak mega milir sak panunggalane tak gawane sing rena pitu ya Kang Dalang kanggo tali rasa katresnan. Iya, ora mung kuwi. Yen to kowe gelem kambil janjangan gedang adegan
lemek godhong apa-apa. Kebutmu godhong kluwih. Pecok copok panggang buceng lele urip. Badhek tetes. Nganti tekan goncok bakalan endhog gawanen. Kancaku ra urung mesti tekan kene baju barat. Kuwi mengko mesti bakal njaluk bagian. Sing dijaluk apa? Sing dijaluk takir plontang saisine cacah 144. Wis engko tak kirimne, engko tak gawane no bareng karo montore sinden lho. Aja, malah kok entekne dhewe kuwi malah ora. Aja ya Kang Dalang. Salas rong las mbok menawa getih cinelung balung tinembok kang tumiba ning bumi. Wewengkon Banjar pekarangane Bapak Andri Yudianto bakal tak gawa. Iya, pancen kaya mangkono. Rasane kaya nadyan pengasih rasane kaya pelok barang ning pelok medun ngono kae kan. Nyuwun pamit ya Kang Dalang. Lelawa gumandul ngayahi karyane prodhok kene trotor kaya kang gawe sayo uga gunung tabuhane Mas lilo lagi golong moyane negara sini tau maju papa rampunge olopis foto manis olopis foto manis olopis foto manis olopis foto manis to hik to hik to hik to hik oh ayo ayahi sayane foto kene ukur tumpang kandang gawe sayo rukun sekarang aku kancane silolan legowo aku moyane negara siji maju papan rampunge olopis foto maris olopis foto maris olopis foto maris olopis foto maris alhamdulillah Kang tujune yagane dosen tujune ora ngono ora dadi aban gamelan iki apa amoh apa piye kok suarane malah gedhi. Ditinggal yang Mekah suarane kok malah nglokor. Lah iya kuwi.
Lah ya, tinggal sesasi ya bodho nglokor. Winong ya nglokor. Nggih mboten no, kuncinipun wonten mriku. Sri, apa Kang Dalang? Sedono. Iya Kang Dalang. Matur nuwun kowe nusul nyang beringin. Krungu gamelan ngangkang monggo adate rencase. Lawa-lawa gumandul nyatane dening Madangkara dimasak wekasane banjur dadi nggon sampah amrih ora tinemu ngantuk. Ngono isih diglebakne gugur gunung. Ya tujune sing ngegong ya kenceng. Tujune sing ngenong ya kenceng tabuhe. Malah kowe aja bali. Terus kowe tak titip kono daleme Pak Andri lan Bu Wini ing pengajap melu ngreksa raja gadahane men ora gerap. Aku saguh kok titipake ana daleme Pak Andri kene ya mangko nderek meling ya Kang Dalang. Jamane iki wis salin. Wong beringin kuwi engko nek sampean kapinujon ngasta apa limbukan apa gara-gara ngono ndak suwun keparenga nyinggung. Nek mbiyen taun 70-an kuwi wong wedok ki pamer ngono kuwi pancena ya akeh wong gumun. Wah, gelange mak krombyang, ing atase njur kalunge mak gandul ngono kuwi. Wekasane banjur akeh padha gumun. Ning jaman saiki, ning nganti wong wadon nggone nyandang nganggo mas-masan kliwat ukuran, kuwi padha karo nyeluk jambret, padha karo nyeluk rampok, Kang. Mula Kang saka iku, ya sugih ya kena. Ning ora perlu jaman saiki sugih iki dituduh-tuduhke, dipamer-pamerke. Kuwi padha karo nyeluk sing darani para-para kang tumindak murang tata, kang senengane gawe geger, gawe wisuna. Ya mengko tak kandhakake marang para. Ya kuwi baku Kang Dalang. Bakal kowe wae. Ya mengko kepeksa tak jaluk kanggo sarana apa? Kuwi kloso anyar, bantal anyar. Wedak suri milon kuwi tak jaluk. Ora beda kene lenga wangi. Ya jungkas, kuwi tak suwun. Wong kabeh ki nek perlambange, amrih wong lanang ki kerasan ning omah kuwi, wong wedok kuwi kudu taberi. Nggen kasur kuwi kudu sing resik, syukur nek putih rupane. Syukur nek nei, disemproti lenga wangi. Wong lanang ya ben kerasan. Lah wong wedok ya ngono, wong wedok aja leret. Lho iki dawuhe Nabi lho. Wekasane nek kapirujan malam Jumat apa piyene wong wedoke kudune ndang dandan, merias diri. Ngono, nek serampung nganggo sandangan sing disenengi kakunge. Lho, iki nek wekasane banjur gelem nyuwun sewu, kok gelem ndisiki ngambung pipine sing lanang. Kuwi padha karo nyucup asjar aswad. Lho, Islam ki kaya ngono ki lho penake. Iki para-para sing urung nate tindak menyang Mekah Madinah, urung nate weruh Hajar Aswad, urung weruh karo Ka'bah. Kuwi nek pancen dasar ngono iso dijoli nyucup pipine sing lanang. Wis angele sepira? Wekasane bengi wayah arep sare, kok wong wedok ndisiki lumah-lumah ana ing kamar kono ngenteni tekane sing lanang. Kuwi nilaine padha karo lumah-lumah ning jero Ka'bah. Golek. Golek ning etane pasar sapi. Tutup. Tutup lek ngarep iringan pangga buka. Ngono ya Kang Dalang. Enake wong lanang sok malih karo bojone iki mergo servise wong wedok iki pancen ya ora memuaskan, wis diakoni wae. Wong lanang iki karepe ya marem terus. Lah kanggo marem servise wong wedok ya kuwi dandan sing prayoga, nganggo ageman sing senengi sing kakung. Lah ora sing lanang urung mlebu kamar sing wedok ngorok senggar-senggur. Yo bareng sing lanang tandang nandangi sing wedok wahing. Wah, yo mulane lek wong lanang padha ngondol iki leres napa lepat, Pak? Lek wong lanang mergo sing wedok servise ndak memuaskan terus wong lanang ngondol leres napa lepat, Pak? Oleh bolo Mbah Sukron. Kuwi lho. Dadi wong wedok-wedok ya servise ya memuaskan. Mas, panjenengan ngantos saketen le kondur. Panjenengan kula rantos kula nedha rumiyin panjenengan dereng dahar. Monggo kula entosi panjenengan dahar. Napa siram rumiyin anduk sampun kula cawiske. Napa panjenengan salat rumiyin sareng sampun kula cawiske sajadah sampun kula beber. Lho, kaya ngono kuwi. Wong lanang seneng. Lah ora sing lanang teko ngono iki sing wedok panggah HP-an ae. Endi segane, Bu? Lha kuwi lho nek dijare njupuk dhewe. Lah jangan ompreng kuwi njupuk dhewe. Lah iki kok nggih amis-amis apa umbelmu gorengen.
Iki wong lanang kon kerasan ning omah piye lho? Kon wong lanang mangga kerasan ning beringene piye lek modele ngono kuwi. Wah iya. Tombokne wedhus apa piye? Tombokne wedhus 35 apa dijoli sapi 9. Ora nganti kanthi. Aku yo nderek meling Kang Dalang. Sri Sedana ki mujudake simboling sandang pangan. Yen aku nggon pangan. Ndak sumun kani banget para brayatani aja lali nggon jagat mal. Upama to panen 13 kental, sing sak kental harus dijakatke. Jalar kuwi jatahe wong miskin. Panen 13 ton, sak ton kudu dijakatke. Aja nganti wekasane banjur iki hake wong melarat, iki hake wong miskin, wekasane banjur katut dipangan jakate ora ditokne. Kuwi padha karo mentala mangan pangane wong miskin. Mula yen to Gusti bola-bali nibakake ingkang diarani rubeda, munggo kang ana sawah, kuwi bisa uga krana para petani kuwi ora gelem ngetokake zakat mal, ora gelem ngetokake zakat kanggo para-para sing ora duwe. Iya, sedana mengko tak gatekake. Sing diarani bucenge mbar sing kembar kuwi sego punar tak jaluk. Iya. Ingkang wingking kula kok dereng nate sumerep. Iya, Ki Dalang disrawungake. Aku iki Danyang Sumberingin ingkang cikal bakal akal bakal desa kene iki mbiyen aku. Kene iki salah gledhekan. Gung liwang-liwung Janmamara Janmawati Satumara prapteng tiwas. Kuwi mbiyen sing babat aku. Wong beringin saila mung kari nglingguhi klasa sing gumelar, mung kari ngrasake penake. Sing rekoso mbiyen sing babat aku. Ora ketang pendak setahun pisan bersih desa apa piye ngono. Mbok aku ki dikirimi hadiah Fatihah. Ilaroki khususan ingkang cikal bakal lahul Fatihah ngono wae kuwi aku wis marem. Jalaran panganku ya kuwi. Aku titip kuwi singgungan nek pas gara-gara apa kapinujon limbukan ya Kang Dal. Nggih, mboten langkung ngestokaken dawuh. Niki wonten piantun kok sepuh kula dereng nate. Nggih, kula niki kalih bojo kula rada maju to Kang. Kaki among nini among. Ingkang ngemongi badan sariranipun gendruk Yesa kalian pun Danisa niku sing momongi kula. Oh, inggih. Kalungan sampur barang. Lho, lah pancen yo Nyai Amonge seni tetek gendeng tang tung den tung den tak ding ding dulu terang tang tang ngaten niku kula mbiyen saiki tuwek sawang nyang mripat iso keju lho yo sampean rong roh nom kula sampean pun maido ngoten Kang Manjak sakniki kula tuwek sampean roh nom kula jaman kula di SMKI jaman kula mlebu isi Surakarta sampean nibotangi roh kula lha lah jenenge sampean sinten ya Nur Hafifah sampean mboten ngerti tegese ya ketinggal Jawa Nur niku sorot Hafifah niku entengan demen bantu cerdas Wonten penten goleki wong angger jenenge Hafifah kejaba ayu lahir batin kuwi mesti cerdas pikirane manut ditata ora menteng elek malang kadak iki Hafifah tegese piye yo tegese entengan ringan tangan cerdas ngono ngenyek kula ingkang momong pun gendruk Yesa kalian Danisa niki kula suwun panjenengan Nyai lan Kaki sampun ngantos dipun senggangi. Nggih, nek cara Islam malaikat raqib lan atid sing tukang nyateti Allah lan becike tumrape menungso urip niku. Nggih, mboten langkung kula tak ayem tentrem wonten mriki, kula tak kepingin kerasan wonten mriki. Mugi-mugi kinabulan hajat kepareng menika anggenipun purwan ampura.
Aduh piyong bang maya apa iki aku lan bos ngajong engge kono engge akono terang abjor lintangi titi sonyo putih kapasilir marutore nyapu ngarep mburi iring kiwa iring tengen wis kelakon ndak rampungake Adi Wisnu tumuli enggal pamitana kelawan Bapak Andri Yudianto Ibu Winnie Agustina bali menyang Kayangan kepeksa kula mboten wangsul dhateng Kayangan sebabe apa kula taksih badhe nenggani anak Mas Haji Cahya Kuntadi tuwin Mbak Hajah Kesi Rahayu ingkang nembe wangsul saking bumi suci dinten menika dereng jangkep selapan dina taksih dipun embani malaikat kawandasa Mas Yoyok kawandasa Mbak Kesi kawandasa dados 8 dasa mangke kula badhe nderek anek seni mila prayoginipun Kakang Bathara Bayu Kondur nek pancen penyer ora bali aku ya ngenteni ana kene slamet njaba slamet njero resik ngarep resik mburi yuwana kang